Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Miwiti ingsun gawe pengiling kelawan siro lan awak kula yo katekake siiran iki gawe pepadang ati kang lali, gawe pepadang ati kang lali. Budune Adam sekabehane aja rumangsa wis pinter dewe, pinter ngapusi, pinter ngakali, mula uripe bakal rugi, mula uripe bakal rugi. Akeh wong pinter laku ra bener, lakune salah tipe malungkar, salah dhewe dising etake, wedi konangan karo kancane, wedi konangan karo kancane. Atine bingung ra iso tentrem, pikiran ruwet ra bisa marem, lali kuburan lali pangeran, sebab ninggalke hadis lan Quran, sebab ninggalke hadis lan Quran. Ayu golei ilmu hakiki kanggo sangune besok yen mati, mumpung si urip ing dunya iki, eling waspada jangan dilali, eling waspada jangan dilali. Bekjoni urip dunya akhirat, kudu nduweni ilmu manfaat, iku dawuhe Nabi Muhammad, dasari iman lan lagu taat, dasari iman lan lagu taat. Bungae zikir dadi wong mulya, sebab dosane wis dingapura, iku tandane wong sing utama, janjine Allah den kadang surga, janjine
ini Allah dan kadang surga. Sregep ngibadah rino lan wengi, eling awake yen bakal bali. Atine syukur uripe makmur, ora duweni sifat takabur. Dulure akeh padha marani, uripe aji den gawe bukti. Allah kang kuasa ora bakal lali marang kawula kang podo bakti, marang kawula kang podo bakti. Akhir hayati husnul khatimah, mulya uripi mulya matine. Jasad langgeng ditrimo bumi, kala lan cacing wedi marani, kala lan cacing wedi marani. Para malaikat padha ngenteni, roe wong suci kang diwelasi. Ilmu manfaat dadi lampune, amal sing soleh dadi kancane. Amal kang soleh dadi kancane. Teguh imani awal akhiri, lafati Allah ana atine. Mula rayu ing akhirati, bekya uripe mulya awake, bekya uripe mulya awake. Widodarine ayu rupane, dadi kancane sabendinane. Iku ganjaran saking pangeran, sing duwe surga lan kenikmatan. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi Hassani wa Taroji. Al-Fatihah.